Mbak Ica, Dek Ica, Deng. Dek Ica, apa kabar? Alhamdulillah baik. Saliman saya karo buke, saliman saya orang baik. Karo Mbah Kung. Mbah Kung. Iya, tak Anu, disayang sih. nyuwun iki pangestu. Pangestu. Oh, Mbah Tumpuk. Piye omonge piye Mbak Mbah Tumpuk? Nggih Mbah Kula Tumpuk. nyuwun pangestu. Kula nuwun pangestu. Iya, tak idoni. Iya, tak Lho idoni. kula badhe didoni lho Mas. Maksude iki dikeki wawasan sing apik ngono lho. Idu apa? Aku wis ra patek duwe idu sak joget tuwek iki. Takok Mas Ji iki ya. Tak entek-entekne jek enom kae iduku. Muncrat dengkulmu mlontot iki kok iso. Nggih. Itu kok muncrat. Deleri poiler. Kuwi nek lere prap amit-amit. Amit Mas Bro. Amit. Arep muni prap ngono neh aku. Nggih. Mbak Ica. Nggih. Oke karo mbahmu kuwi iki ana pamundutan ki mau jam 12 wis rampung. Mengko pebeling diaturke nalika gara-gara gitu. Gara-gara niki wonten aja lamis, mendem kangen, sandal jepit, tombo kangen. Ki. Apa ki? Gubuk asma bangun desa karo gubuk smara. Tombo kangen, tombo ngelak, tombo ngantuk. Ki lho tak kei tombo ngantuk ndang padha melek. Gubuk Semara. Gubuk Semara. Nggih. Oh, senenge sing anu. Senengane ibu to niki. Lah aku mbiyen ya karo Mas Ji ki. Heeh. Teng gubuk jaman- pundi? Zaman nostalgia mbiyen. Nang gubuk nang kono wi. Gubuk Malah enek teleke ki lho Mas. Gubuke ambon apa mboten? Gubuk ya ciut, ombo ya lapangan kok ya iso. Nggih gubuk asmara. Dibawani mboten? Langsung ya? Nggih, langsung mawon. Ndah. Nggih. Glok-glok nene. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Oh ami belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu. Ayo yo. Njur kelingan ayo diterusnya aku nak bareng kok terus bar berjuang terus nang gubuk. Ayo wis gak apa-apa. Berjuang riyen nggih niki. Yo diterusnya ae engko bar berjuang Terus nang gubuk. terus nang gubuk. Bener nek iki. Cocok ya. Nang gubuk Siti Rahat. Ah. Ayo.
berjuang sih terus ning gubuk ya. Jono, nang gubuk iki tanpa perjuangan yo enggak bisa toh. Betul. Aku suka yang seperti itu. Jono. Berjuang dulu terus baru ning gubuk. Lagi nang gubuk. Aku kok seneng ngono. Seneng, awakmu seneng lah, aku ya senep kok iso. Syukur ndak. Terus arene yo ning gubuk to. Ayo dilanjut, Mbak. Jarene wis menang katurutan sing ninggal janji ning saiki apa lali ning gunung tak cadongi sapa jago yen mendung tak silih caping gunung dudu payung. Iki karo saiki ngundang nang gubuk ya nok ya. Aku lagi sadar iki mau, Mbak. Aku lagi ngerti yo. Mamula tak takon oleh. Gubuk asmara kok terus ndek jangan perjuangan. ngeten lho Mas niki tak suwek-suwekno Aku lagi nyekel Nggih. lagi, Mbak. Ben Mas Dimas niki lho saged nyawang kula Anu, Saiki ya. kok iso ngrayu-ngrayu. Sopo sing Lah kan ngajari? jenengan Sopo sing ngajari, Nduk? Mbak Nada Heh, tak. Ya awake dhewe kaya wong dodong ini senengane sing suwi to ya. Aku yo kuat Lah suwi yo. nggih Aku yo kuat suwi yo. Kuat suwi. Alah gombal. Gombal. Ya, iki aku lungguh iki 3 jam aku lungguh iki kira-kira. Ora mesti kuwi lho gringgingen barang. Ora iki 8 jam iki ora mangan, ora ngombe, Ding. Ora mangan, ora belet nguyuh ya. Iki. Anda Dilanjut, Mbak, lanjut, Mbak. syukur tang. Syukur. Syukur. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo ini ora ilang bane padha lara lopo Ya yo.
Hae ne Kang No. Hae. Ndi meng? Kaya wis turu, Pak. Hae ne, Pak. Hae. Iya meng. Wong kon hae kok bariki ora jonggrang. Jan. Ayo. Yo. Diteruske. Cah nom-nome ya sing ngono kuwi. Ora ro sing tuwek ngene iki nadai bingung. Ayo Dik Cak, entek ki. Catetan sakjroning ati detan luntur saya marakake aku kowe dadi garwa mergo lereng ning gubeng asmara. Terima kasih Mbak Ica, lungguh luwih dhisik. Cak anu Mas